iki mesem amben dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi. Wong ayu ki ngopo-ngopo pantes, meneng we pantes. Gur besengut we ketok le ayu. Iya. Saya nek guyu ketok le gurih. Ya ta. Nek guyu gek ngeti aku rasane atiku ki dadi oli. Kok sakit? Pripun, Mbah? Ora. Pripun kabare kok? Lah kuwi Nggih. alhamdulillah waras. Alhamdulillah, nggih. Ngantuk mergo ndereke mbok cangik terus iki lho. Lah ngopo? Ngantuk. Ngopo kok ngantuk? Kok nderekke Mbak Cangik iki ya sok melu ten pepanggungan ngeten iki napa? Lah aku wis ping 8 lho karo mbok cangik iki. Ya melu nang munggah panggung ngene iki. Sing ping 7 iki nonton iki pisan iki. Heeh. Iya. Kula nuwun Mbak Cangik. Monggo, Mbah. Aja ngendika kula nuwun kalih kula. Lah, Kula ki nang kene ya daya, ngoten lho. ngoten. Ngaturke kula nuwun ngersane warga masyarakat karo Pak Lurah aja karo kula. Kula daya aja tamu. Lah ya daya. Ngono. Lah nek tamu niku napa? Tamu iki teko arep melu urun. Oh, lah nek daya. Daya. Pemadang ya. Nggih. Adang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Pak Nggih. Penewu, Nggih. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Nggih. Pak Lurah, Hah? Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, para pamirsa sedaya. Nah, Nggih. muga-muga pinaringan bagas waras kalih sing sambi kala kathah rezekinipun akeh Amin. sedulure guyub rukun. Amin. Sik mresane ketok cilik-cilik. Lah, Waduh banget ketok nyamut-nyamut. lah kono ke sing kelas 1 ning dhuwur iki kelas 2 ning isor. Iki trip. Kelas-kelasan. Nggih. Iki aku ngelingi kene iki biyen balene ora ngene iki. Harian pripun? Biasa wong aku iki ngetoprak ning kene iki sasen-sasen nek ora salah seksine biyen Pak Cokro. Oh. Pak Cakro sinten? Pak Cokro ki anggota dewan saiki. Oh, injih. Mbok saiki lenggah ning ndi ra ngerti aku. Apa ora mirsani apa kuwatir tak petrukke apa piye ra ngerti aku. Aku masuk kuatir. Lah nek cepethoke jenengan kok kuwatir ki ngopo? Ya. Entek Oh, akeh. mbok yo ora ngono kuwi aku arep mlebu omamu we miring-miring kok isane. Ono dhuwure diaspal ngisore dicor, sagake gede-gede. Ngendi? Jembatan. Banggane. Lho malah nek ngopo-ngopo ora ngalih. Lah ning aku nek arep nang nggone jenengan parkir rekoso kok ora. Ya ora usah parkir, mlaku terus wae. Kok niate arep mandeg dolan kok. Iya. Lah mboten sah dolan nganti kok cah cilik, dalang kok dolan. Ya men kok. Lah ya pengalaman golek pengalaman. Mosok ya mdina arep dalangan ya sekali-sekali dolan. Iki acarane Rasul to mbok Cangik. Nggih. Wah aku diampir kene nggone kancaku, Sinten? Sinten? Pak Adi Semi. Wah, Mbah Semi to. Wah, Nggih. anak aku ya Pak Adi Semi wong padha, Lah ngopo? padha luwih meh umum, Oh, wis tuwa. Diamperke mriko to? Diampirke disuguh. Paringi apa? Disuguh panganan sing enake dipangan mlumah karo mengkurep. Apa kuwi boro ya? Payek nek pangan miring ya babak bunyak to cangkeme. Mbok yo aja cangkem. Lah mulane iya. Pak Adi Semi kuwi Pripun? Rasul kuwi lho nyuguh aku ora baen-baen. Oh ya lomo kok ya piyayine. Ah nggih. Toplase gede banget iki payek isine gur telu disendek-sendek. Mongko payek picak. Kok kayak pizza? Lho ora ana delene ora ana matane. Lah niku malah nek jenengan dahar ora rekoso kok. Lah ora. Lho gaweke wedok nganggo gelas sing ana cekelane kae. Heeh, Gede banget. Gulane cilik. Ora lah sampean jarene wis di pabrik. Walah pabrik apa? Pabrik gula. Ora lara. Penyakit kuwi. Aja sok ngono kuwi to wis senane kok. Benerane Pak Kapolsek enggak. Injih. Pak Penewu. Pak Penewu ndi iki? Oh, ten Jawi tak kira ning Sumatera. Nggih. Jawi iki iso diarani jaba. Heeh. Ana sing diarani Jawa. Heeh. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Cangik. Nggih. Bali wah jan tenan. Nggih, Mbah. Dronge kula mboten ajeng mriki. Lah ngopo? Gandeng meriang ning gandeng butuh duit yo gek rene aku. mbok yo ngrumangsane awake dhewe ditimbali tekan kene iki wis matur nuwun. Ngono lho. Ngelingono biyen iku dek dereng nate dadi pepanggungan ngene iki uripmu kuwi lho. Saiki iki bersyukur. Hin, Ngopo? aku ki dadi bojomu lengko nyetyake awakku marang awakmu ki tak sokke kabeh.
nganti wingi corona, kayak aku ditawani nyambut gawe neng pabrik seminggu bayare 15 juta. Pabrik apa, Mbah? Pabrik raka. Lah ya ora apa-apa no malah kena nggo pengalaman. Modar kok pengalaman. Mbok sing iki lek ku ngadeg iki rada pekewo. Mulane aku trimo nang kene to. Nek kowe rada rono lak nyilakani nek nang kene. Lah kuwi engko terus wong telu kuwi engko terus do wudu neng. Ora nek kula niku pun ilang sarap sawane. Oh ngoten. Ilang sarap sawane apa? Lho tenan lho, wis ora malati. Nek iki le lenggah ning kene njuk kowe ngadeg ning kene. Lah ngopo? Lah rak ya batine ora karu-karuan nek iki. Iya. Sing dipikir wis werna-werna kok ya. Kita rewangi. Tenan lho Mbok Cange. Lah nggih. Lek engko ngingoni bojoku ki tak rewangi adol panganan. Wah, Ana pathuk kono sing panganan enake dipangan rong glethek nek Napa? ngadeg ora enak. napa? Jagung bakar. Kok karo glethek? Lah ya nek ngadeg ya babak bunyak kowe urunge mangan jagung. Oh, sing diglethekke iki jagung ya. Lah iya maksud sing bakul. Mbah, jenengan ki rak prasetyane niate arep ngopeni bojo. Iya. Ki teges bojo dipakani diopeni ngono to, Mbah. Dikeki pangan. Lah kuwi enek panganan kok mah didol mbok nggo makani bojone. Lho. Lah turah. Turah. Turah kepiye? Lah tungane lha apa to meng bojoe kok njaluk apa-apa iki lho. Beras njaluk aku gas, njaluk aku suntik, njaluk aku duit, njaluk aku. Aku ki bojomu lho. Lah ya wajib ngopeni bojo kuwi kok. Nganti kok sedulur lah gur bojo lho lah ngopo. Lah kok biar kok dedak ngepek aku ayo. Ora tak pek kowe malah pangan codot. Oh padake panganan, padake wowoan. Lho ora Lah sepuh kok lho Wah semene iki codote sepira coba. ora eneng sing codot doyan kowe iki to. Kandhane yo. Aja nyepelekke codot kowe. Kalau kae arep padu apa piye Mbah Waluya kae kalau. Kae dalange mau bengi kae. Oh sing kae ta dalang ibu. Lah nek jenenge dalang niku nggih sewengi mboten menang. Nggih. Iya. Nggih. Donga sampun katur, Mbah. Nggih. Iya. Enten nawala. Oh. Nggih. Nyuwun kutut manggung dipun jenggelengaken. Waduh, iya. Kalajengaken jula-juli saking Pak Fajar Bamuskal Hargomulyo. Sekedhap Pak niki maksudnya caping gunung napa kutut manggung niki, Pak? Nggih to caping gunung to? Nek kutut manggung ditimbang jula-juli iki kutute ketiban apa? Lah iya. Nggih, mangke sedikane karepe ngoten niku. Terus saking Pak Supri juragane mie ayam. Nggih. Nyuwun lagune Podang Kuning pun bawani. Ya, dititipkan apa iki? Untuk pelanggan setia, mau matur sembah nuwun. Wis nyawer akeh mak. Iki ya saking Pak Maryono Depok nyuwun langgam Gunung Kidul Handayani kagem Bapak Lurah Sumaryanto ugi Kang Mas kula Surata lan keluarga besar dusun Suruh matur nuwun pun transfer 300 iki. Nggih. Nyuwun saking rombongan Bata Baturna Wonogiri. Nyuwun lagune Mars PKK. Oh iya, diaturke. Iya. Mars PKK. Kuwi viral tenan kok kuwi. Iya. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mbok Cangik, salam kagem Ansor Laras mugi sedaya lancar, sukses. Amin. Nyuwun lancaran bersih desa saking Bu Wiwik Sri Rezeki Temanggung. Oh iya, akeh banget iki, Mbah. Heeh. Ki ana meneh. DPC PSI Gedang Sari Partai Solidaritas Indonesia nyuwun lagu Kitir Sumilir kagem warga masyarakat Kalurahan Hargomulyo. Oh iya, diaturke engko. Wah, udan rezeki matur nuwun. Oh, saking Pak Tukino Bentar, Irasari, Ikatan Anak Rantau Gedang Sari, salam untuk semua warga Gedang Sari dimanapun berada, khususnya warga Hargomulyo yang sedang merayakan bersih desa. Semoga hasil tani dan hasil pekerjaan yang lain tambah berkah. Amin. Ya, matur nuwun. Lagunya nderek Mas Dalang. Oh ya, karyane sapa kuwi lagu judule kuwi? Mbuh. Lagune judule nderek Mas Dalang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng Kidalang Yusuf Ansor sak rombongan awit wekdalipun anak kula arkan kepareng nderek pentas ing dalu punika mugi-mugi acara ing dalu punika lancar mboten wonten nelangan setunggal punapa. Amin. Amin. Selamat ingkang nanggap, selamat ingkang ditanggap, selamat ingkang mirsani tanggapan. Amin. Sepisan malih kula atas nama saking tiyang sepuhipun arkan ngaturaken agunging panuwun. Amin. Ya Allah. Matur nuwun. Dipinangkan isik mboko siji, Mbah. Ya apa bareng nek ora do dirungokne. Lah iya. Ingkang pundi rumiyin?
Caping Gunung Sikik saking pemerintah kelurahan. Ben dikancani karo Mbak Villa. Mangga. Ya. Ya. Ben sing ngendang fit awake. Ya. Hubungane apa? Sing ngendang Yagi bar ya gara-gara bar ketemu jenengan mambengi kuwi. Iki Nduk. Nggih, ngene Nduk ya. Monggo. Kok mak kowe Sugeng dalu. Celuk Mbah Kong karo Mbah Uti ngono ya, Mbak. iki lan cocok Nggih nek pun dadi mangun to. Lah nggih, cocok nek dadi putuku iki. Lah nggih. Aku karo bojoku iki cara Cinane ra ana margane dhewe-dhewe. Heeh. Nek Cina ki ra ana marga Lung, ana marga Li. Heeh. Aku iki margaku karo Suhin ki aku margane Nggi, Suhin, Lani. Dadi nek metu barang ki Gilani ngono kae. Tak kira nek marga satwa, Mbah. Iya. Caping gunung bawani jengglengke. Ya, nggone sak enenge Mbahku mepet to Yanti ora apa-apa le jenggleng. Oh, Mbak nambah iya. Saben bengi. Ayo. Nek iya aku percaya nek bojoku ora mungkin. Wong sampe gunung kok ora mungkin piye to? Nyawa. Ayo, Mbah. Disehake awake. Lah kok gur kok angkat sithik. Gur mak plekenyi. Lah kok nek aku banter-banter nyampluk sing lungguh kira ya mesti aku. Ora apa-apa, kun kata sampluk ora apa-apa kok kuwi. Pun biasa niku. Lah sing go nyampluk kuwi sing lorok lekmu ayo. Amung tak mengkaro Turun tak gendang. Sangine ayu mesem kowe marai. Lah ya wong ayu ki ngopo-opo ketok apik. Ayo iki mesem. amben dina sing kok tunggane rong tau ngalem ngono kuwi. Wong ayu ki ngopo-ngopo pantes, meneng we pantes. Gur besengut we ketok le ayu. Iya. Saya nek guyu ketok le gurih, ya ta. Nek iki guyu gek ngeti aku rasane atiku ki dadi oli. Lah kok sakit? Tap-tapan. Tratapan. Ya bener. Tap-tapan oli. Ya bener nek ireng kaya ngono. Ayo ora. Oh lah. Ireng ki malah apik ya, Nduk ya. Ya. Biyen dek Biasane dalane ya piye? Biyen dek dalane putih kene iki lemah kene iki semeter ming 15.000. Bareng dalane ireng ki 1,5 juta regane. Malah larang nggih. Oh dadi nek ireng ki mesti apik ta. Apik wae. Dadi aja insecure nek ireng ki, Mbak Villa. Disyukuri. Ireng ki mah apik ya. Heeh. Lambine wae ireng. Ireng yang sangat ireng. Timbangane putih kabeh. Ayo. Idih ireng. Ya. Kembang wae waton ora sanyawang karo akungmu. Sik. Baleni sik. nggih baleni. Gere nyuwara karo akung. Marai grogi lho niku Uti. Mbak, aja kepengaruh sing nyaron to sampeyan. Sing nyaran sing ndi? Dobleh, Teblek kencana. dobleh kencana kowe. Baleni nggih. Wae rasa wis jupuk wong. Iya. Kek pacitan wae. Oh, langsung nggih. Miring, Mbak. Ya wis. Panas. Aku ora kulino miring iki, Mas. Ora kulino miring. Ora kulino Ya wis ngadeg wae ora apa-apa ya. Capek, ayo. Capek Ya, Jula Juli. Ya. Kudu apik.
ana yuyu nang jeron blumbang kae tekek nang dhuwur wewungan la balilang ben elek sing penting pinter golek utangan ngono kuwi rak mengko janan Pring kuning Boyolali cakepane coba. Pring kuning Boyolali cakepane. Ora iki donga, ora kena kuwi sembrono. Lha kuwi iki parikane pring kuning Boyolali. Nana. Ayo. Ora wani aku wonten lewat kuburan kok. Kok wedi rasane. Kaya ngono iki ora tuh. Pring kuning Boyolali. Nah nek kowe ora apa-apa ya. Sing nyuling sugih rejeki upamane ngono. Ning batinmu ora lahirmu beda kok. Lah nek aku padha ya sorry. Ya syukur. Ya Mbak. Nek yo tekan Wonosari warga harga mulya sugih rejeki. Pamirsa ingkang sampun karsa rawuh dalu menika monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sampeyan nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lek karake rakyat meski lurus datar arang karo masyarakat nek saiki usume panen kacang panene seneng mergane pirang-pirang Oh lha nggih nek wis garing kena digoreng tinggo ampiang nek didol larang kena tinggo nyarutang Oh nek wis sampean nek ana kuwi aku wae heeh nek liyane ya mboten ana meneh sing panen dhewe lha napa kena nek wis didol dadi dhuwit tinggo cukup keluargane Nek panen sebut apa Mbak? ana meneh sing panen sebut ora tau bungah ulate selalu besengut oh kadang-kadang mengkel kadang-kadang ngungkut apa-apa mesti diawut-awut Weh, apik. apik lah dicet nek panen jagung abad meneh sing panen jagung mengkari babat ora perlu diitung nek ngundung ana sawah ana gunung nek wis didol kena tinggo tuku sarung jagung Panen telo. men panen yo men Lah kowe. Parikane piye nek panen telo kuwi? ana meneh sing panen telo monggo saiki sekilo ya duwe rega nek wis dadi diwul kena nggo ganti sego iso dipangan cukup kabeh sak keluarga Apik. Padane bar dicet kok ngayal Iya. Nadian sego ayo Engko nek ngelih engko dilongkas. Nah, iya. Ya Mbak Bella. Nadia. Mbak Bella matur nuwun wajan piyai lipene jan wah. Iya. Heeh. Aku semelang nek ngunjuk nggon gelas ngono nek keri nang gelas mbah lambene mbah. Iya. Nek masang idep ku ya kaya denok kuwi lho. Apik kuwi. Lah aku ki kurang. Pasang idep mau genah kualik ngono kok. Lah iki ki mripatku ora patek normal lho sing iki ki. Lah wong nganggo idep kuri loro kok 8 dipasang kabeh lah kaya kelilipan kelut mah. Karepku ki men ketok padang ngono lho. Barang ning bayan yo mengalami idak-idak pacitan. Iya. Oh kok. Lah ya wis tuwa mbah, wis sepuh amit sewu, pun sepuh Kula niku nyanyi. nggih ngrumangsani. Nggih. Wong tunggale ya wis ditebaske. Kat sepuh ila tuwa ki sok klera-kleru. Lah kuwi. Kadang kala nyun sewu nggo ngendika ki sok tutuke sok nyantol lambung, dadi nyantol lambung. Lah kok iso? Sing nyantol lambung apa? Tutuk, Oh. tutuk. Jenengan mirenge apa? Nek iki ana apa? Podang kuning. Podang kuning sapa dipinanyane? Ya. Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Oh iya. Sepote esuk awan neng omah wis bangun
ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina yaiku padhanging nolom yang petengingan teka Paman Patih Pancatnyono sampun ngantos kaget kula awi wonten ing alun-alun negari Ndurwadi paman. Allah taala. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Walah, nggih Prabu Setijo kula nyadong dawuh nggih. Timbalan paduka anggir Prabu Indraju Trisna ngawe kang paman kepadian. Mewah sanjaning para wadya bala nyadong dawuh nungsung wertala. Yaya Griwa, kula wonten paring ajab. Wah jan kae resan-resan sing diusung rene. Ku ngopo tolong? Kae kuwi ngarep kuwi Tian. Sing awake klawu kuwi bronjong. Muane-kone karo rombongane dhewe kok kaya ngono ora. Lah tenan kok janji gelem ngingu gondrong meneh to. Persis. Kowe njaluk tak klethak sirahmu iki. Mboten, Den, mboten. Kula iso nglethak sirah kula dhewe. Nyadong dawuh keparengipun anggir Prabu Setijo. Paman Patih, kula wonten dawuh. Walah, cabaraning damel kula kinten anggen kula badhe gaya tumurun Wahyu Senopati. Liripun menapa? Kula sampun kepareng sontorsanipun Rama Prabu Ndorowati, lah kedadak babak anglayoni jujulan usuli. Parabdanipun kadang kula inggih punika pun Antareja ingkang kepengin mboyong dhateng pun Rama Prabu Ndorowati. Dhateng negari negari Ngamarta sak perlu nyekseni saha ngrumo aja ngilekasen minangka senopati ning praja negari Ngamarta inggih pun para Pandhawa. Togok apike kepiye yen mangkene iki Togok? Nek ndaratur kula lho. Luwung sampeyan kondur mawon teng negara Traju Trisna. Sebabe piye? Merga niki nek sampeyan bacutke mungsuhe niku ora enteng. Mungsuhe ora baen-baen. Raden Antareja niku kadigdayane keliwat ukur ya Lung. Niku satriya putu dewaning ula. Putu dewa niku. Dadi ora baen-baen. Togok wonten dawuh. Yen tong ngrembug babagan putu dewaning ula, Setijo kuwi uga putu dewaning ula. Kanjeng Hyang Pungkulun Nagaraja kuwi uga dewaning ula. Lah ngene rak nuwun sewu, ampuhe beda karo mbahne Antareja. Nek mbahne Antareja niku sak wayah-wayah iso nyembur ya Lung. Nek mbahne sampean nek ora dicedhaki paling ora niku wadyabala putri-putri mboten iso nyembur. Banjur karepmu piye? Kondur mawon. Bab perkara derajat kalenggahan saha Wahyu Senopati niku iso dipenggalih keri-keri mawon. Dewa niku matedhake kanugrahan ora ming pisan. Nggih. Nyatane kakang kula dobleh niki niku pun bola-bali entuk kanugrahan. Teges niku mertandake yen to dewa niku ora ming pisan matedhake wahyu kanugrahan. Saiki iso entuk wahyu, sesuk iso ora. Saiki iso ora, sesuk iso entuk ngoten niku. Dadi kahananing dewa niku ora iso ditebak. Jagat niku ora iso kok jenenge. Kula karo sampean gawe pesta niku mboten enek sing ngerti. Contone kakang kula dobleh niki awan bar dilantik wengi kewirangan nggih. Niki kakang kula dobleh niki. Mula wong ki nek ming paitan cocot kuwi. Wong paitan cangkem wong kowe ya melu mangan kayaku kowe kok. Lah iya. Nek ra ya mesa kalah karo bojomu bleh kowe iki. Wong sing lanang berpangkat sing wedok nang omah nguring-nguring ae. Sir ku arep tak ijolke kandang pitik kok kae. Aja njaga trah ngono. Ya sing lair batin paitane iki ora mung kuwi kok ora. Paman Patih, kula wonten dawuh nggih.
Kula nyuwun wadyabala saking negaring Traju Tresna pun ketapaken. Sak perlu ngunduraken dhateng pun Antaraja awit nyuwun menapa? Antaraja ingkang dados pepalangipun setija anggen kula badhe gayuh kanugrahan ingkang aran Wayu Senopati mawon. Mekaten. Nggih. Wah, malah kula namung sendika ndherek ngestaken dawuh Paduka Anggir Prabu Setijing Traju Tresna. Malah nyadong benjang menapa mangkatipun para abdi keprajuritan mboten ketang sambung ngobrol intang kasuwun bidal dinten menika paman ngestaken dawuh nggih saking alis risang mawe gandrung ing tokok wonten dawuh wadyabala buta perjineman kabeh ketapake. Mbok menawa bakal migunani supayane Antaraja gelem bali menyang negara Ngamarta ora sandatar mboyong Rama Prabu Ndrawati. Nggih, Lung. Cepake kabeh. Apa? Iringan? Ora. Ora sah ringan sing apik-apik. Wong kowe iki perang ora wurung kowe ya guru kalah. Wis dadak ragat budalan, numpak jaran. Larang ngerti ora? Iku kepiye carane kewajiban budhal Paman Patih. Sumangkahan rasa sumber sama ojo di ndak kowe lah iya bener kandamu lali sumber dadi
nyata bener ingkang dingendikake dening Sinuhun Prabu ing Traju Tresna. Lamun satriya sing jeneng Antareja kuwi keladuk wani kurang deduga parade. Antareja menungso ora tatanan. Negara Ndrawati lah kok dadi tekan Kraman. Tak sawang iki barisane para wadyabala saka negara ing Traju Tresna. Dampyak-dampyak ana perlu apa? Ora sandadak kowe api-api ora weruh. Anane aku merpegi karo kowe, aku arep ngrangket kowe. Sak perlu ngundurke kowe murungake kowe merga dapurmu dadi pepalange ratu Gusti Sinuhun Prabu Stijo. Anggon panjenengane kepengin gaya tumring Wahyu Senopati. Ora kusik. Dapurmu iki sapa e? Durung tepung junjung marang kaprawiranmu kowe keparet ngongasake marang kabisanmu sesongaran sumbar mangwuwu sapa kowe? Kowe takon karo aku? Iya. Ya iki keseting Prabu Stijo Bumantara Kasura aku wadyabala Traju Tresna aku tumenggung Griwa Garu. Tumenggung Griwa Garu dasar kepara nyata. Kowe arep ngrangket aku ya, nyo tak pasrahke awakku, pasrah bungkukan. Yen pancen kowe iso ngrangket marang aku rangketen kepara paten ana. Obong wandamu, mara maju. Wah, senteng sirahmu, mara aku ora bakal wedi. Tekan Papua aku wandamu marang. Kula putrane ingsun